biasa. Napa niku? Kembang gawe. Tasih wonten panyuwunan Mbak Elisa? Tasih kathah. Kalau mau ana sing ngersake Mbak Neti. Mbak Neti. Mbak Neti Sulandari. Mangga Mbak Neti katuran jumeneng medhak panggungan Mbak. Mangga. Menika produk lokal minggir. Nggih. Made in minggir asli. Kearifan lokal. Nggih. Bu Neti. Alah, jan. Iki halusan lho, Bu. Halusan. Wilujeng dalu Mbak Neti. Sugeng dalu, Pak. Injih, wah jan piyayi oleh alus ora jamak-jamak. Kula riyen jaman durung dirusak tukang son nggih halus ngoten niku. Alus. Sapa sing dirusak tukang son? Kula. Apa doyan? Doko. Nggih. Mbak Neti. Nggih, pripun? Menika sowan wonten minggir nggih. Nggih, katuran pinarak, Pak. Oh nggih, sembah nuwun ngenjang-ngenjang. Oh, menawi ngenjang menika sajakipun mboten saged tapi kula menawi ngantuk menika sok kaya ngoten nika lah gampangane. Sanes medal kula sowan. Nggih. Menika panyuwunan kala mau Lali janjine. Lali janjine kan kesuwun, Mbak. Neti Sulandari. Saking sinten, Mbak? Mbak Apri? Sinten wau ya? Saking pundi? Saking Kanca-kanca. kanca-kanca paguyuban. Grup selikuran. Grup selikuran, selikuran nggih. Niki pripun? Bawa no Bu Neti. Nggih. Bawa nggih, mengke direncangi. Oke Bu. Kak. Heeh. Sehat, Kak. Sehat pun gemuk pun cantik. Alhamdulillah. Never ending Nderek beauty. Nggih. Saploke bar keluron nih terus ku. Kelurane nggo sapi, miskram kok. Kelurone. Miskram kok kupinge. Nggo kewan karo nggo menungso iki dibedake. Monggo. Mangga Bu Neti. Dina minggu kang tak anti Hari Minggu yang kutunggu. Oh iki wis sing deklamasi. Anak muda ya tahu. Oh artinya iku. Dibasake. Hari Minggu yang kutunggu. Ya, kita harus merangkul generasi Iya, muda. terus? Gen Z iki men mudeng nek wayang ki endah becik lancik. Dina mune Ayo artinya apa? Ternyata hanya pepesan kosong. Kok pepesan ya apa? Maksudnya ngayowara ki sing Omong kosong. Omong kosong. Omong pepesan. Oh. Cepat menglali janjine. ternyata hanya lupa akan janjinya. Ya, Biar ya. jangan menjadi Tepat. orang yang munafik gitu. Nggih. Harus menepati janji, nggak boleh ingkar, nggak boleh PHP sama wanita. Anane bicara Apa kak? Sering gawe alasan. Pijer semoyo ki lho artekno. Oh, artinya gimana? Hanya apa ya? Menunda-nunda waktu. Kok pusing ya? Aku Mula kok gak jugangan dhewe. pintar golek alasan ngandar andur angaduka aku wis ora Yo
karakter piyayalusan ngene iki. Ora yeg-yegang kaya sampean milik min. Lah lanang kok. Benten-benten karakteripun. Nggih. Janjane Nanti kowe kreya. nang Mbak Neti, nggih. nyuwun ngapunten. Yoga-yoga kula niku jane asline niku saka kampung ning gokil. Senengane niku sok ngepreng ngoten lho. Ngepreng ning kok apri kebangetan lho. Aku banget ngapa? Kamu itu pinter tapi tidak semat. Kok ra semah? Pinter menciptakan koreografer, tapi kok ora iso semat. Oh, partner kuwi sapa? Mbak Neti 40 aku 50 tahun lho. Nek kon ngene ra ya rematik encok. Lah salah kowe suwek kok. Kok suwek tuwek. Oh iya, tuwek. Tekan coban ya ora suwek to. Iya. Ya. Ya kudu sing semangat. Semangat militan. Iya. Enggak boleh menyerah. Iringane Pargo ya jogete Pargoy. Oh. Kudu. Engko dedel. Ayo Bunet. Janjane kowe nang Mbak nuwun Mbak Neti. sampun matur nuwun. Luar biasa. Ngene iki lho manunggaling para seniman-seniwati iki saiki wis ora ana Yoja, ora ana Solo, ora ana Kedu. Sing baku iki jenengane kebudayaan Indonesia yang patut kita Nggih. uri-uri, nggih to? Nah, Iso bersinergi karo apa wae aja. Nggih. Menika wau wonten panyuwunan ingkang tintinganipun pelok barang. Hidup ini adalah kesempatan. ayo Mbak Elisa. Notasine ora ketang. Sudah tak kirim. Nggih, ora ketang karo do mresani nang HP kanca-kancaku wis do dikirim. Pelok barang. Kesempatan. Garapane langgam. Oh, langgam. Heeh. Enggak. Oh lagu ki apa rohani ki oke. Oke. Sing Jawa gandol Ayo iso Gusti. apa? Gandol Ya Gusti. iso. Piye contone? Gandol Gusti. Gandol Gusti. Gandel Gusti, saben dina rina wengi gandel Gusti. Lho, ngono
seneng ya wis engko ngono. Gandel. Aku yo ngapalke sore mau. Kono kan ya duwe jeneng baptis. Apa? Paulus jenenge. Kok padha kene. Ya, siap kanca-kanca nggih. Mangga, kanca-kanca sarengan kalian Mbak Elisa Arcarus Alaso. Mangga. Arep langsung saka swara Buka celuk mawon. Nggih, buka celuk, mangga. Monggo buka telak, Mak. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Rencang rencang. Nempi nemong loro. Hidup ini adalah kesempatan. Yang bisa nyanyi pun. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku Dungdang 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 deng. selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Tepuk tangan dulu dong. Nggih, Yang sembah nuwun masih tepuk tangan. Spontan nggih. Yang dari Banyu Temumpang juga dikasih yang- notasi langsung lancar kanca-kanca. Mbak Elisa, Pun. penjenengan ki anu lho Mbak, penjenengan ini saat ini baru naik daun. Buat Ini saya punya anak kecil. J. Coba niki di Oh, iya. meneng Ah, kene, dituntun Nak. Mbak Ayo. Elisa. Ayo, Sapa ngerti dituntun karo wong sing agak viral ki, sok anak wedok ini diraini bisa menjadi anak yang pintar. Loh. Generasi bisa. Elisa Ortaru selanjutnya. Iya. Zaman semono Niken Salindri Ya. loh, dari sekecil sekarang iya, pakai- kondang pakai. kaya Ayo. apa. Sini. Jumeneng Ayo. dulu, jumeneng dulu. dulu, Nah, Dak. ngadeg dulu dulu. Riyen, Ya. sebenarnya Dulu riyen. sayang. Ya. Kan tadi belum salim sama tante. Iya, sama tante juga. Sama Sama Tante. Mbak Mbah J. Mbah Kakung, Mbah Kakung. Mbah Kakung. Tuwek banget. Ah, Dek Dira, besok sekolah lo ya. Nggak boleh nggak sekolah lo. Besok kan hari Hari besok kan pertama. Hari pertama masuk sekolah. Masuk sekolah ya. Ah. Bijing lebet sekolah, dadasnya kudu sing semangat. Loh. Iya. Dek Pakai mic. Dira, kelas pinten? Kelas berapa? Kelas sekawan. Kelas Kelas sekawan. sekawan. Ada basa Jawa. SD nipun wonten SD pundi? SD Sedayu. SD Sedayu. Nggih. Walah, nggih. Luar biasa. Bapakipun naminipun sinten? Naminipun Dwi. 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 Pak Dwi daleme Sedayu. Nggih. Kowe iki anake Pak Dwi. Lah iki mamah, Nduk. Alah, kowe iki Mamah apa? Diaku, Kok kabeh wong kok diaku mbok umume. Mbok ngilogi toke. Kamu ya mau. Kepunjulen. Iya. iki lho Bapak. Ngimpi ya ngimpi nek ora kok dangak-dangak banget. Dek Dira, Mau badhe nyanyi nyanyi apa? napa? Lagune napa? Mau sinom.
Sinom. Wah, luar biasa. Luar biasa. Sinom. Ya, sip, sip. Sinom. Pelok nggih, pelok nggih. Pelok nyamat. Oh, itu ta? Oh iya iya. Loh, kowe Nino, sampean Nino. Nah. Yuk, siap. siap? Heeh. Kakung seniman sing putri seniwati kayane sekolah sing sredep sinau mantep nduk Dira. Alon-alon di belajar apa kayak Dek sinau ngrasake. Regane nek gamelan kuwi nganggo rasa. Nggih. Enjoy aja. Enjoy. Aja wedi karo Mbah Kakung. Nek Medeni, kira Bang Kakung medeni tak nek ayang. kira-kira aku ngergeti panggung tak Kuwi Mbah Kakung pancen pewujudane ngono kuwi. Lho karo Lho. Memet rak padha ta. Mbah Buyut. Lah. Kumpul. aku tak amor channel kasepuhan ini memang. Ya, Dek Dira. Luar biasa. Apa saja nekalakon Pati. Arep lungguh. Monggo mampir Mbak Elisa, Lah. ngalamat Bantul bakal enek sinden jos ini. Wah ini. Nggih. Kelas Lah 4 iya. SD pun. Kelas 4 SD kok ngene larase suarane kok. ponteng. Sesuk SMA iki wis ngenteki. Tenan. Kok ngentek yoga kok le. Oh ya nek yogane le anu nek yoga kene ora salah. Ora kleru. Ya. Nekalakon
Kene bareng tanggal karo Bude yo. Luar biasa. Sukses, Dok Sukses Dira. Mbak Dira. Lega. Harus joget kayak gitu tadi, wes Sukses, gelem pede sukses. loh. Ah, pintar. Anu njaluk sangu Mbah Kakung. Oh iya. Mbak Kakung, nyon sangu Mbah Kakung nyun Mbak. sangu. Mbah Kakung ki lomo kok padake. Alah, alah, alah. Iya. Ya. Nih, ini diparingi Mbah Kakung. Bilang apa? Matur pripun kali Mbah Kakung? Matur nuwun Mbah Sukimin. Matur nuwun Mbak Sukime. Cah cilik pinter jagel ya. Matur nuwun Mbak Kimin. Nggih. Dolane karang nongko ning Klaten. Mbak ya, Elisa. Bu. Oke, jawab. Monggo selanjutipun lagu Lah. menapa? Mangke pun caosaken Oh iya, apa yang? keranten menika wektunipun nggih mboten kados biasanipun. Injih. Ketang setunggal lagu kali lagu monggo. Arep bareng karo penyanyi. Nggih, no, Injih, no. Eh, Iki Sapa, wae Nduk? wonten agon aki nak duduten. Nah, Ki loro-loro ngono, Mbak. hidup adalah kesempatan sampun Sampun. Sampun, sah. Putra nggih. Nusantara. Putra Nusantara. Kone. Hidup adalah kesempatan sampun. Sampun. Lajeng menika ingkang lumantar HP nggih wonten ingkang ngersakaken lagu Kitir Sumilir lan Ayang-ayang. Menika dipun caosaken. Nggih niku saged. Nggih. Napa prayoginipun men lagune kecandak wayangane rong dina ngoten pripun, Mbak? Sae karo sesuk ngoten. Kowe engko nek keterak esuk ki malah lanang ki kowe. Lah sesuk leren sik ngerok Ha iya. sik karo Engko dhuwur kene macake ya putri ngono kuwi nggo kathok cekak ya to. Wis ora. Oh ya, sudah. Sinten ingkang Sinten, dipun? Menika dua-dua. Mbak Puput kalian 3 dari sini. Mbak Oh, nggih. Puput terus Oke. Mbak Tri kalian Mbak Riris. Enak Oke. gimana? Dok Mbak? Puput, Dok Tri, Mbak Riris. ya. Ya nak wong Nah, ayu. ini duplikate Mbak Elisa. Nggih. Selamat sampai ora tahu iso tindak itu. Nek ditakoni Mbak Elisa pundi? Ha niku aku. Oh, aman niku nggih. Nah ini ku Mbak Elisa mboten saged, ha niku wakil niku. Kok ya wakil barang Mbak Nah, Elis niki. Sekarang yang hampir menyerupai kok ya sampean. Nggih. Melayu kabeh, no. Nom-noman kula. Heeh.
Ya, ini apa? Yang Kitir Sumilir, apa Ayang-Ayang, apa Putra Nuswantoro? Nah, menika apa Mas Kitir Sumilir? Oke, Kitir Sumilir nggih. Nah. Oke. Kitir Sumilir. Kitir. Pakai goyang, pakai senyum ya. Nduk, lenggah rumiyin. Sak bacute iki Mbak Elisa Jeng Apri Mimin. Oke, Bos. Jumeneng menika lagunipun untuk pamungkas nggih. Oke. Oh, siap, Bos. Menika ugi salam kagem Rama Luhur wonten Nanda. Nanda. Nggih. Aku juga ada Romo Nanang di Bogor. Iya, ikut nyimak juga. Nggih, Rama Semua Luhur. Romo-romo yang nyimak dari rumah. Terima Matur kasih. sembah nuwun. Nggih. Lagune ayang-ayang Mbak Elisa. Oke. Oke, Matur ya. sembah nuwun ugi Pak Wakil kersa nenggani ngantos sak Sembah yaketen. nuwun. Terima kasih loh, Pak Nyuwun Bupati, duka, Pak Danang. Bapak. Suatu kehormatan tenan lho iki. Cie. Marai semangat to. Ya.
Sembah nuwun sampun parenggani. Panitia yang menyelenggarakan sembah nuwun. Nggih. Mas daya paguyuban gumathok. Nggih. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap. Amin, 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 amin. Selamat Nggih. sing nonton tanggapan. Amin. Matur sembah nuwun. Ugi menika Mbak Dira, gading sekolah nggih, Nduk nggih. Mbak Dira, habis liburan ini nanti bisa pulang kondur. Bubuk besok pagi